aku cinta padamu ora yen wis kasep cintaku kok kecer bareng mikir jaluk nying wes alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah iki ning desa Loramwetan aku nek main ning kene iki seneng kok nying
Suwenang sing delok iki umume barongan sing delok ndak cah cilik-cilik ya. Ora nek kene sing delok wong tuwek tok. Tuwek piye? Lah piye iki lho? Senajan tuwek yo update piye? Anane deloke totok kae. Totok untumu lho. Lah iku mau sing di-scroll ngene mau. TikTok e totok ning omahe lho. Senajan tuwek ning raine do glowing. Kok iso glowing? Lho kok ora iso. Oh saiki ana bedak pon iku. Bedak pon. Wajah hitam jadi putih. Lah iki kok ireng kabeh. Lah iki mau kliwon ya. Lho tak idone kok malah. Lah piye? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Lah iki kok ireng kabeh. Lah iya kliwon. Kliwon piye? Ora nggo pon. Ning ora apa-apa sing delok-delok ayu-ayu. Ayu-ayu. Sing delok iki tuwek-tuwek lah ayu-ayu. Iya. Bareng sikile dibejujungno. Heeh. Tungkae meletek kabeh. Iki mau Lho ora lho iku bacel kok tuweke lho. Kandhane kok. Wong iki dagelan iki ngomong apa adanya ngono lho. iki mau ning jero Lapo? alise do dioret-oret ngono kae. Oret-oret apa malah kedawan kayak buntut sapi ngono malah. Lah iya. Ana acara padi-padine barang. Heeh. Barongan iki ndak dadi ikon piye ta? Dadi nganu iki mau kon apa? Cuman ning kono. Donga dinonga nyeng. Acarane napa iki? Acarane Walimatul Crut Nikah trut tuntum supek ngono trut. Walimatul trut tuntumu. Lah wong nikah sing dilur apa? Trut. Lah iya. Ya wis. Guyu terus kok kowe. Ya, Sesuk wis. nanggep dhewe. Bener anjane wong nikah sing dinane iku trute. Lah iya. Upama ora ana trute engko troti saos ngono tandane wong kok. Dongakno sik. Dongakno. Ning griyane Bapak Eko Suwono, Ibu Yuni Astuti. Astuti iki ana singkatane anjing. Apa? Untune metu sithik. Kowe di pacul Ibu Astuti malah Tanggaku jenenge Tuti wonge yo ngene. lah iki Tanggaku kok. lah iki mau ora Hah? iki mau apik kok. Wis lunas wis ditransfer nggo ini. Aku ngomongno tanggaku ora ngomongno iki. Ora bu iki. Wah, masa aku wani ya piye? Wah, aku mara rene ya. Sing kok ben dosa lah. Dosa apa? Ngerti wujude dosa? Ora. Lha ya baratus turu kloso. Tanggaku iku jenenge Tuti, dilore tanggane Mbak Tuti, dalem Mak, dalem. Untune metu sithik. Lah iki moyo. Bu Astuti iki moyo sumeh. Iya to? Sumeh apa? Wajen niku. Agak Bu, aja mbok baca ya Bu aku ya Bu. Wis lunas ya, Mbak. Jaluk neh. Jaluk neh. Wis tak tuku bensin nek. Iku lah bensinku sedot. Bensinku sedot engko dijus sogatno tamu-tamu iki lho. Jus pertalet Pertama. kok ora sumeh, iya to? Piye? Wayahe pentul karo tembem metu. Ya, dikeki beras, dikeki pitik. Lah dagelan metu lak dontek kabeh. Ora engko dijoli mentahe. Mentah piye? Mentah. Wis digawa pentule karo iku mau. Iku rak bagiane pentul karo tembem mau. Lah iya, wayah dagelan metu wis resik. Engko wong iku lho wis luru kunci kok. Kunci apa? Kunci lemari ya. Tak kira kunci Inggris ngepruk Kunci dia. kan keperluan diasem niku kok iso. Dongakno sik. Donga dinonga. Acarane Walimatul Arus. Muga-muga sabubare nikahan Mbak Bella iki dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Atur nuntut kaya Mimi lan Mintuna. Amin. Bisa muga-muga cepet diparingi momongan sing soleh lan solehah. Amin. Lanang wedok iki padha ae nying. Ya. Ya jane ana lagune. Ana lagune. Lagune sing piye? Lagune sing nggone programe pemerintah kae. Program pemerintah KB keluarga bercelana. Berencana. Direncanakno kaya apa nek ora katokan yo meteng terus kok iso ngeyel kowe. Lah baca iki direncanakno kaya apa? Nek ora katokan yo meteng kabeh kok malah. Lah iya. Kadane kok ngeyel. Ndak gudal gandul ngene ya. Lah kaya kentongan. Lagune sing piye nyeng? Lagune ndak ngono kae. Oh lagune piye?
Aku lali ya. Ora. Ora apa-apa. Pak Eko didongakno. Dongakno. Eko Suwono lan Ibu Yuni Astuti. Oh, gak metu sithik lho nyeng tak baca lho. Ora tak tokno Bu niki. Kowe ora botokno piye to? Lah bededek yo jero ah. Ya medhok ndak karep ya. Muga-muga sak bubare duwe gawe lan sak bubare nekake sandiwara barungan Singa Wekasan diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Halal lan barokah. Amin. Syukur-syukur iso munggah Mekah Madinah. Amin. Luweh-luweh iso tuku sawah. Luweh meneh untuk bojo tambah siji soleka. Lho teh ora amin. Lah mau amin buanter iki kowe ndongakno muga-muga iso nggo munggah Mekah Madinah. Semaur amin. Iya. Buanter dhewe. Lur masane iki ning Mekah ora nggo dhuwit apiye lah yo. Arep modal amin tekan Mekah ngono. Wong kok iso nyanyi nyeng. Nyanyi apa? Nyanyi, ha? Nyanyi. Kok nyanyi apa yo? Sing lagi spiral iku. Spiral. Spiral kabeh ta apa spiral? Lah iku mau. Hah? Sing lagi hit. Iki sing lagune nek lagi iku ngene. Piye? Kicomania, manuk undang-undangan. Gaspol dangak ngono rek. Lapo manuk dangak? Maksudnya manuk sing ngomandang-andang siap digantang ngono lho, Nyeng. Lagune ngono. Ora sing Piye? Hah? Apane? lagu sing viral kok. Lagu sing viral. Sayangku sing ayu dhewe. Ora kowe kok. Bu, ame sewu mriko teng dalem wonten kaca kakak. Wong ngoso. Oh, kok kon ngoco masam iwak siem to apa? Lah iya nyanyi iya to. Sayangku sing ayu dhewe. Terus Kadingaren tindak wae ora numpak tak. Iku ngono rondo kempling blok. Kowe mari ana wong nyanyi ganggu wae kok apa? Lho, lagumu piye? Lah iya iku mau. Sayangku sing ayu dhewe. Kadingaren tindak wae ora. Ora numpak taksi. Mangkel aku. Wong sayangku tekan rondo kempling. Dak tunggale iku. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Semarang. Nadane piye to, Lek? Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan. Kok ora genep? Oh, nadanmu urat-marit ora ngalor ngidul. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku Disambar gelap. Hei! Karena ibuku rajin dan cermat. Ora sambar gelap. Sambar gelap iku bom. Tak kira sambar gelap. Semenjak aku bayi selalu di mie matane. Lha piye? Selalu diberi ASI. Diberi asi apa ora dimii? Iya ya. Lah iya. Dan kuman besi. Kok mangkel opo kae aku? Kok diberi ASI dan imunisasi. Ora kuman wesi. Kuman besi ku. Lah, ben- Bom cilik ampangan iku kuman besi. Ben rasa. Badanku banyak setiap hari posyandu menunggu badanku. Dapurmu lho. Lho, ngono. Ora ngono e. Badanku dibreki watu. Breki watu ra bongko. Lagune Lali aku wis mbok. posyandu menunggu badanku ditimbang selalu. Terus dibreki watu. Motor anyang bayi kok dibreki watu. Lah iku mau kowe mau dibreki Wong watu. kok iso. Ceprot. Ngene-ngene, sing delok iki ra cilik-cilik. Cah cilik-cilik. Iki wong tuwa-tuwa. Bedhe ana nying. Bedheki. Ana caraka iki ana pira? Ana caraka ya ana 20 ah. Gobloke. Ana caraka ana pira? Ana 20. Gendeng ya iki sekolahe bayar pijet. Ana caraka data. Sing takok data sapa? Lho aku ora takok data kok. Ana caraka iku ana
Lah nek aksara Jawa ana 20. Saiki kowe tak bedheki. Yo. 20 dibagi loro pira? 10. Halah kalau takokno wong kene nek aja bener pek bayar aku. 20 bagi loro pinten, Bu? Iki malah 13. Piye? Iki malah 13. Lho kok 13 are? 20 bagi loro. 20 bagi loro. Ya 10. Alah keliru. Lah pira? Lah kowe 20 bagi loro pira? Ya 8 karo 12. Sik. 8 karo 12. Iso gelar? Iso gulung. Ada pertanyaan? Ada jawaban. Nek keliru, Tuwapuk Pak Suwono. Lah apa Pak Suwono mbok tapuki? Lah iki lho, tuwapuk cangkeme dhewe. Yo. Tegese apa? 8. 8 iku tiba windu. Ya ora? Iya. Sewindu pirang tahun? 8 tahun. Lah nek 12 iku tiba tahun setahun pirang sasi. 12 sasi. Lah ya sekolah bayar pijet ngono mbok pamerno wong kene. Meletik tenan ki kowe. Meletek apane? Tekem ah. Lho ora tutuli pitik piye kok iso. Ha iku mau sing cilik disingkerno, Heeh. sing gedhe dienggo. Ndak ora mal kobor-kobor ngene ya. Lho, kok kabel-kabel iki piye? Lah sing gedhe dienggo rak kegeden. Ngene-ngene ana penjajah rak kene. Anten penjahit, Bu. Sekekno ae, ayo bareng-bareng. Mangkel ae. Iki mau sing gedhe dienggo 12. 12. Iya. Lah nek cara kowe ngono dibagi pira? Bagi loro. Kowe gak duwe cita-cita mbedheki aku. Yo tak bedheki. 12 nek bagi loro ketemu pira? Ya 6 manuk tinggone. Alah, kowe biyen yo sekolah. Yo sekolah iku tak kok 12 bagi loro pira, Nduk? Lho, pinter kok. Kowe biyen yo sekolah. Sekolah Yo bayar SPP. oh gak bayar pijet. Kok mang yo SPP anjing. Lah lapo goblok bayar SPP ne Lah barang. cara kowe dibagi pira? 12 nek dibagi loro. Heeh. Ketemu 5 karo 7. Lho, kok iso? Lho kok ora iso nyatane iso? Tegese 5. Tegese 5 ketemu pasaran. Apa kabeh? Pon wage. Kliwon, legi, Paing. paing. Nek 5 pasaran. Ketemu pasaran. Nek 7. Ketemu dino ah. Seminggu ana pirang dino? 7. Lah iya. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Setu, Minggu. Tutuke. Setutuke geblake mbam. Aku yo mau kalah. Iya ya. Nek omah tok pinter nek. Lho iya ah. Sing cilik dibuakne, Cilik dibuak. gede dienggo awor-awor. Gede iki kaya kowe gede. Sing gede digona. Yo, Lah terus 7 dapano. diporo loro dadi pira? Dibagi loro. Bagi loro. Ya 3,5 Dik. Walah, ngono kok bayar SPP. Loh, aku sekolah ora iso. lulusan S3 lho aku. Ora ana matematika ki setengah. Loh. Ana apa ora Nduk matematika setengah? Ora Sungguh ana. terus aku ya. Untung nek garing kok malah. Setengah ku yo kowe ah. 3,5. Ora iso. Lho kok ora iso iku? Ora iso. Lah terus. 3 karo 4. Lho kok iso ngono? 7 diporo loro dadi 3 karo 4. Tegese Tegese 3 telu. tiba manten. Mantene loro. Goblok. Mantene loro lanang karo wedok. Lah nek ora ana naipe apa dadi manten? Iya. Kowe ape kumpul kebo, tak Iya iya. kumpul. Sing waras ngalah sing Lho kowe waras. ngeloke aku edan. Kowe dhewe sing ngomong. Iku mau sing 3. Yo, Sing 4 tebo kiblat. kiblat. Yo, loretan kidul kulon. Iya. Ucak kene kok. Iya iya. Gumun aku e? Gumun. Aku dhewe gumun. Alah. Wong kok Plak-plak. Pak Eko pundi nggih? kok seluruh Pak Eko iki lapo? Pak Eko sing pundi? Tabu Bu Astuti mau sing pundi? Kowe nang undange apa? Sik ta? Lah tuti sing ndi? Aja ngono. Pak dasku dikeplaki ya nggih mbuh ngelasno das ya, Pak. Engko tak imboi. Dibagine aja iso. Iso ah. 3 dibagi loro ketemu pira? Angger 3 dibagi loro, cak cilik-cilik loro. Pira? 1,5. Ora usum. Lho, usum anjing. Ora ono. Lho, 3 dibagi loro iku 1,5. Ora iso. Lho kok ora iso iku? 3 dibagi loro ketemu 1 karo loro. 1 karo Loro ah. Iku nek cara aku. cara kowe nek 1. Loro sik. Loro. Loro.
kahanan donya. Kahanan donya. Ana lanang, ana wedok, ana rina, ana rugi, ana wengi. Banjine ora teko. Digawa pije banjine. Nah, ya. Lah sing siji yo manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih jeung Sunan Kalijaga nggih. Kene iki mau nek iki engko nek tutupno Gojek. Iki wis jam tumpuk. Nah, yo. Ana penyanyine, diundang nganggo spot. Yo, ayo. All artisnya Singa Wekasan Budaya Campur Sari. Monggo, Cok. Dhewe cah iki ijen nyindeni dadi nini legeyek lho wayah nyanyi kok ijen metu lho iki mbok cangkeme cangkem apa ngono lho lho iki cangkem apa toa ngono lho kok ora dikesel kowe ndek esuk ya main awan main bengi main bener nek edan donya kowe dan donya dosa kowe wong tua mbok lara sapa sing kada tuwa iki kowe iki menolak tuwa lho kok iso iki melungsungi kaya ula mbok dundang mbak ya mah geleme dundang mbak ora diuyut ya yut buyut
Lah ngerti sing loro nom-nom. Sing siji ketok tuwi. Hari menolak tua iku mau. Menolak tua apa? Lah iku mau nggawa wedak wajah hitam jadi putih iku mau. Paing iku mau. Kliwon. All artisnya singa wekasan budaya. Iki kowe karo aku wayahe aturalipur Suko Parisuka. Iki Sugeng Rawuh Bapak Jupri, ada Mas Bodong. Siji sapa Bodong jenenge? Oh, Bapak Muklis Sugeng Rawuh. Hah? Arul Sugeng Rawuh. Alah kuwe tro. Hah? Pije Sugeng Rawuh. Mas Coki. Terus apa neh Mbak Indri? Pian. Iya nih lah apa yan melunan yan kowe yan desa ora melu. Ayo. Iya. Iki karo tawa-tawa nyeng. Monggo. Moga-moga kok ngene. Lah arep kok kon tawa. Tawa lagu ngono lho, Nyeng. Tawa lagu. Bu. Kersake. Sing kono nyeng, ibu PKK. Jemblem. Wah, hidam jemblem iki. Jembleme mulur, Pak. Wengi-wengi iki nyidam jemblem enak jane. Nyanyi piyambak, Pak? Mriki. Kok boten Ora iki nyidam jemblem mau limbung wis katuran to. Artisnya dudang nyeng. Yo. Kok ayo dudang to. Ayo, judang apa nih? Artise. Waranggono nih. Singo Wekasan Budaya Campur Sari. Ada Egar Silvia. Sesek tamongi. Dek mau ya kita ana wong nyoting ndok kono lunga terus to. Iya dong. Ngaleh gon. Saya kok lunga mulai. Dadule tembangnya apa? Hari ini kamu kayak apa? Aku kayak bos. Kemarin kayak raya tisu. Oh. Nah, SEO tisu. Hari ini Saya kering ya. kering. Kering rana tisu nah. Kering rano tisu. Ayo Mas Yo dipenyet. Rasa ku tak
mau kono request nyidam jemblem. Ah, Lho wong ilang ya, Nying. nanti mau mau. Ora apa-apa ana wong engko iki digawe koleksi sik. Koleksi, ya. Ana wong moro kok diaturi pamundutane ya to. Request Terus iki bubuke ngersake tembang napa, Bu? Mbak Mbak nganten mau menawi request lagu. Saiki ae tak tawanane, Dong. Ya. Dong. Kowe gak ada cita-cita nyawer aku, Lot. Singo Pekasan Budaya Campursari hadirnya Ayu. Iki digawe koleksi apa pamundutan? Mau nyidam jemblem. Gak nyidam. Lah terus Diaturi koleksi. Bature enak, Mas. Dino. Sing ayu dhewe kadingaran tindak wae. Kawin ketut aku ya. Daturi dino Mas Mengko dados Widodo Laras.
Dino ae. Sayangku sing ayu dhewe nyuwun apa bakal tak usahake Tenan ta ora nukono katoke remeng kok modal bensin seliter idone iki kok. lah iku mau lagune Dena Denok piye? Lagune Denok iki ana kasunyatan. Iki sing request pokoknya dinteni ae, ngono. ya Sesuk garap sumanding ya, Mas. Monggo Mbak Buyut jingkar saking sasono. Aku mau tamasya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Karena becak kereta tak berkuda, becak bawa saya. Kendangnya mikir pateni mas. Kendangnya mikir pateni. Titeni ngondekne anggirane kangen karo dedek. Oh WA aku awas kowe. Gak tak sampekno. Ner aja ngono Ner. Gak tak sampekno kowe. Kowe aja ngono Ner. Gak tak sampekno. Telek. Nah, WA aja dibales Ner. Angin, wilujeng dalu. Dalu Mbak Buyut. Nggih. Pintere ya Allah anakku kene tunggu nang. Kok? Tunggu. Tunggu. Dilosor nang. Aku bakal ngepel iki. Nggih. Iki mau ana panyuwunan Pak. Kasunyatan karo nyidam jemblem. Nggih. Ning aku tek ana permintaan. Aku nak ngene iki lho nak model transfer iki tau mat aku tandane. Semboh yu nyanyi karepem karepem. Wonten loro ati loro. Aku kok gak bisa ganti susu jahe engko nek rono. Ditransfer nah. Susu jahe. Sesuk melu aku nyeng. Tak tukono susu sak sapine. Makel kene susu jahe lah, susu sak sapine sesuk. Rasa mboke. Iki mboke ning kene. Wah, Arul cah bungae. Arul dan Panjul. Bakin dan kawan-kawan. Oke, selamat malam Mas Muklis, ada Pak Jupri, ada Coki, Bije, ada Dek Panjul, bije gak. ada Mas Pije. Ah ngono ora digocokno mulah motor kowe. Ora, nge-grab no. Ngegrab sapa? Bakin kok ngegrab. Lara iso. loro Mas. Durung kok nyeng. Iko. Lah wong urung dipenyet Bang Iyo kok. Ora ngono Bang Iyo, malam ini kenapa dirimu Bang? Kecapean ya? Wis ta wis. Wong penyanyi do kesel kabeh kok player mbok nunjuk ngene ora kesel apa. Alah wong karek dudul ngono disambi udat-udut kok so nek penyanyi ngono metenteng Mas, suarane serak, gorokane loro. Kowe aja ngomong nek karin dudul terus tinggal udut, aku kelingan ndok kali putu. Piye? Lho kene wis muni kok ditinggal udut. Ayo, tibake separak-parak. Kandhane kok. Ayo monggo. Lek yo. Lolo ati lolo. Iki mesti sing njaluk lagu guyu. Jajal ngetimburi. Wis setia aku wonge. Demit iki lho paling. Wih, foto laras. Maho. Kerja bareng tim di multimedia.
pamundutan loro ati loro sampun katuran. Mangke badhe niki diaturi ngidam jemblem kasunyatan. Mah. Wis milih milih pice apa Mbah Kin. Tak tawano, Mbah. Iki mau digawe koleksi sik, Nyeng. Mbok menawa wae engko bar iki kasunyatan. Iku ape nyanyi dhewe ketoke mau. Heeh. Artise dundangna, Nyeng. Mergo iki engko jono atraksi Jaran Dore, jare kowe ape ngemut setrum. Ngemut setrum untung suwe ngono. Lah apa? Mantratan. Nah, monggo dadi bali. Waranggonane singo. Singo bekasan budaya.
Jaturi apa iki? Teatore kasunyatan. Kasunyatan tro metu tro. Maka lah ya kasunyatan. Halo, Hartini. Aku gak apa banget rambut metu.
satu tembakan sudah. Wis ra sida mbek kowe lah. Mandek Kosek enek sik. Tak urus. Sik nyeng. mandek Dhuwure hem apik, ngisore celana. Lho, sandal apa kene dapure iki? iku mau sandale sapa gede sloboki Oh. Sandale kaya kapal gedhen. Oh, ya. Sedana ya Om sesuk. Ya. Iki jek 3 lagu nyeng. Heeh. 3 lagu ya, Bos. Ah loro. Alhamdulillah. ije bonyang ae Wis aku. padha lah wis Monggo ayu Fitri Sinokasan budaya campur sare. Apa? Keparen di lemenyeng. Kau sih emosi canying. Wes ndang kono ndang mlebu kok iso. Wong nek domongi ngeyel kok. Kowe nek main baskom iku lho tinggal. Baskom mbok gawa riwari. Dature tembange apa? Nggih, gadis manis, Mas. Gadis manis Kalimantan.
Lho wis ngono tok. Oh, aku udah ngerti bocahe sing awakasan ngeri-ngeri ya. Tukang gong yo malah lamuke gede-gede ya. Sesuk donasi buat lamuk. Ya. Maka Mbak Buyut. Mbak Buyut. Ya, maka Mbak Buyut. Iki jare mau kan ligage ngono sak ana dore. Kae lho. Pamundutannya apa Mas? Mau lo negara angin. Ya terakhir iki ya. Iki tenan pora negara angin tenan pora. Kae lho sing njaluk. Sapa? Ala nek cah iki gampang kok dimiki wis meneng. Ya kok iso. Iya yuk Mas. Bang. Lamuke gede-gede ya jam ya. Ayo Munir dilarang lagi ya. Dilarang. Oh, tak awasi mbok iki. Sing ati janji mulai
sebuah permintaan negara angin sudah dihaturkan. Bi Mas. Capek aku. Ini mau lagu terakhir ya Mas yo. Lho iki lho jek oleh artis kok. Jek oleh artis. Kowe kok iso Ayo Dik. oleh artis. Aku iki jane dudu turu aku. Ora, aku ki bingung iki sasi besar wis tak entek lho Mas. Menawa sasi suro aku kangen karo Dedek piye Mas? Ya ngedos-ngedos ngono to. Ngedos. Ayo Dedek yuk. Iya melu kombi. Dedek ayo karo Dedek ayo. Artis. Dikasih apa? Malam terakhir Bang. Ben melek. Pian jasuk ngedos ya nek suruh ya. Iki ABG apa tutup? Apa sing tutup? ABG. Saiki jebule on. Apa? MBG. Nek iki yo gak MBG. Apa? ABG. Dia bukan ABG. Apa? Dia pecinta rondi kok. Moh rene. Moh. Wong masare rene kok. Sapa sing njaluk sapa? Kalau ojekem. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Orang-orang esok ku harapkan agar engkau sabar menanti. Matanya merah, Dek. Iya, iya. Matanya merah, Mas. Orang-orang esok singa Pekasan budaya Bu. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Esok kita akan berpisah untuk hari-hari dari sini. Esok kita akan berpisah untuk hati akan rindu sekali. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Semua Pekasan budaya campur sore. Juga ada TV Production Matur Suwun kerjasamanya Mas Bos. Juga ada Bapak Jupri. Selamat malam. Juga buat kapten gugur. Orang ngomong ini.
kembali. Kita berpisah untuk berjumpa lagi, kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Malam ini malam terakhir bagi kita, curahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Kita masih berjalan bersama Singo Bekasan Budaya. Ada Budaya Laras. Mengapa sayang Hatiku berkata-kata, seakan-akan berbisik, oh kita tidak akan berjumpa kepergianku hanya untuk kembali. Kita berpisah untuk berjumpa lagi, kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Kok nutup aku ora bayaran. Tutup sisan kowe bayaran ngojek kono kok iso gelem nyanyi mau nutup. Ya mekaten suka parisuka agen kula parelipur mbok menawi wonten klenta-klentu agenipun kula matur nuwun agunging samudra pangasama saking sandiwara barongan Singo Wekasan Budaya dereng paripurna tasih wonten adicara atraksi Jaran Dor ingkang dipun sarani seniman Singo Wekasan Budaya monggo Jaran Dor.